Koham buka sang kartika cahyaning cinandra antariksa kareksa carita Prajawata dewane dewata ing bawana sumila ing mega ambuka sang kartika cahyaning cinandra antariksa kareksa carita Prajawata dewane dewata ing bawana Trenggono Kusuma Kya Jumangka Arsa Siar Agama Sinareng prajurit turangga saking praja Demak
Semanten wekdal mekaripun agami Islam wonten ing Demak Bintoro. Salah satunggaling Trah Prabu Brawijaya ingkang asma Raden Trenggono Kusumo ingkang hanampi jejibahan luhur siar agami Islam wonten ing Trata Kedu ingkang sisih ler wonten ing samadyaning Raino. Raden Trenggono Kusumo dalah para prajurit kendel sakwetawis wonten ing alas ombo ingkang saperlu nindakaken ibadah salat luhur. Karana boten wonten toya ingkang kangge sesuci kanthi kasektenan Raden Trenggono Kusumo hangasta pusaka Cis Daru Puspita saha keparipun Gusti ingkang hakarya jagat. Pusaka katajebaken ing Bantala sinareng sirnaning Sengkala satemah micil tirta kang wening saha malimpah-limpah. Toya awujud sendang ingkang aran Sendang Ayumbong Gedhe. Raden Trenggono Kusumo kadherekaken para prajurit kang niti kutu ingkang jejuluk Laskar Trenggono Kusumo.
siyaga jumangkah mangguteng yuto Raden Trenggono Kusuma Wulandara myang prosantri lan prajurit tansah nyadong sing Gusti mubeng pawana gumelar jejeg tekad lan estining manah mung tansah nyadong sing kang moho kuwasa
Wadyabala Sandara Dipa Syom dumateng kawula
Piye? Lho. Tapani. Timbul. Lho loro. Nah. Ki tak paringi jak. Lah Mas Buto ki tak paringi sing jus. Lho. Iki lho Mas. Ono. Adik audio ki top tenan kok. Wah. Pokoke wis merajai wae. Sugeng Daru masyarakat. Iki Sobahan. Ngopo? Ngos-ngosan opo piye kuwi? Ya Ngos-ngos. Padake ngene iki ra saya ya saya. Heeh. Ning yo demi menghibur semua masyarakat apapun kita lakukan. Wah. Pripun dokter hibur napa mboten? Medeni. Buta kok suarane cilik buta. Ya berarti buti. Ya derek mangayu bagi ya Mas Buto. Nderek mangi Wontenipun gelar budaya Dharma Jagat kita. Saking kadang-kadang dusun Sobahan mriki. Pokoke jos sak jos-jose pokoke Mas Buto. Nggih. Ana buta mangan ketan. Loro tengi mak. Semua warga Sobahan diparingi Kesehatan. Luar biasa. Ayo Cok, cangkem maco. Iya. Rung telang tang do tang tak do nung tang telang tu. Oke, tepuk tangan untuk Pengrawet Giono. Terima kasih. Ini mau oleh pesenan saka panitia. Oke, Mas sampaikan. aja cepet-cepet ngono kuwi. Oh iya. Wong wektune isih sore. Jare buta apa panitia tenan iki? Cari panitia. Oh iya, orang ngapusi Nah. berarti. Dinggo rada suwe sithik ya, wis Nah, dikai sing wektu. sing penting asik. Iki ana tantangan. Apa? Sangoni. Wah, njaluk sangu ya, Pak. Oh siap. Sik tak naik duit. Sik. Iki biasane bar narik lombok iki. Oke. Tenang. Sik, Dik, santai. Wis to. Yo, tak sangoni ning munggah sik. Ono pokoknya sing penting iki ya. Yo. Nah iki ono jaranan maringi arto karo penonton. Luar biasa iki. Wong telu lah, bocah telu. Oh, door press. Buto, tak naik kaos. Oh, terima kasih Mas Panitia. Luar biasa Panitia Sobahan iki. Ojo go bali dhewe. Diparengake para kadang-kadang penonton kabeh pamiyarsa ana ing dusun Sobahan kene. Luar biasa raminipol. Apa meneh iki? Meneh. Apa meneh? Mbuh. Oh, diparingi. Nyelemi kita oleh. Iki nek dinggo jenengan to, luwes to. Nah, Wis ono wae iki. wis Mas Buto engko kuwi Mas MC ki dijak apa ngono men kapok ngono lho. Iki mau MC-ne wah nyantai-nyantai ya iki. Oh iya kon kerja to? Ana sing ayu. Mbak. Kene, Mbak. Oh iya Mbak Temanggungan itu Weh. lho. Support Teca. Yo. Ayo jalan.
sapa? Deni. Deni. Omahe ndi? Kabehan. Ngabean. Kelas piro? Deni cak. Kelas 6. Cita-citane apa? TNI. Woi, tepuk tangan. TNI. Amin. Amin ayo. Amin. Keke nanti ono. Oh iya toh. Oh mau ya wis oleh saiki wis oleh. TNI jurusan apa aja? TNI kukune jlinges-jlinges kok ngono kuwi. Wis ora apa-apa. Ayo Mas Buto dikasih Ya. dulu. Dikasih Ini hadiah Mas salah Buto. satu contoh yang bagus ya. Joget nang dhuwur ora desek-desekan akhirnya dadi gelut-gelutan. Oh ngono ora oleh. Ora oleh. Tidak Ojo boleh. wis kaya ngono kek ojo ngasih gelut. Tidak Engko tak boleh, malah ya, ora Dik, oleh ya. tampil bengi-bengi Nah. barang. Ngoten niku mending nek arep nari, Heeh. munggah panggung oke saiki event-event saiki hadiahe oke. Nyediakake, Nyediakake. hadur press ngono kuwi. Oh iya, jenengan isih butuh apa ora ki sing munggah? Ya isih butuh meneh ora? Mas ke mbok kembang Mbah, ah, ya Allah, nak kono mesake to, Mbah. Kiye mbok ang mesake ket mau to, Mbah. Ora ngono to, Mbak. Kuwi nek bae mboten enten niku dadi Sloyo kabeh. Oh, mboten. Iya. Wah, berarti dukune to, Oh Kang. iya toh. Wah, Dambung toh, dambung. Sama. Alah, Mbah, Mbah. Ah, putune Mbah nesu. rokok lah ya kowe. Ah. Kowe digoni jaket mbok ang Ah. mesake. Kuwi ke nek nyong kaya ngono kowe mau Heeh. kesleo Heeh. langsung ana sing nyurupi. Oh ngono. Mula ana simbahe kuwi. Priye Mbah? Kene nyong sing kesurpan priye Mbah tulung Mbah tambani Mbah. Sing bopong sing manjak nang kene Mbak nek jenengan sing anu. Waduh, kok jaluk kayak manuk, manuk. Priye Mbah? Bopong campur seret. Mbah ne maaf ning seru. Kesurupan kok jaluk manuk. Lah priye? Manuk sing larang ngono ya gelem. Saiki arep milih ndi? Obat. Aja obat, Ding. Engko nek mutung juk malah. Amile ndi amile kaos ya. Andi ya kaos. Kasih milih kaos. Milih Salin ndi? besok kon ngeprok. Wes gandeng munggah dhisik milih. Jikok sing ndi? Wih, apian tenan iki Mas Buto iki. Ya. Ah, ora modal ngono ya sak nyanyoh. Muga-muga dadi TNI tenan ya, Le. Amin. Wis Amin, amin. sakmene iki dadi seksi. Ngesuk nek sampean dadi TNI tenanan ya. Ngayomi wong sakmene iki kudu tenanan. Nyekel butone. Tasik. Wah, Iya. tepuk tangan. Wis. Tepuk tangan kangge Oke. adik Deni Canan. Deni Caknan betul kowe. Aja. Cari lagi Mas, cari lagi cewek. Ora pecingkrak-pecingkrik entek kabeh. Ana pira iki akeh tenan e? Ono Oke, ketenan tenan. nanti dikasih 2 apa 3. Jenengan butuh meneh oh Mas. Mas butuh meneh. Nggih. Ha iki ora tak gawa bali nyong piye? Ya ora apa-apa mesake sing gawa topeng ya wis kergosan kowe ngerti-ngerti sakarotul nang kono malah nyong omah. Ah, Iki senengane ngrusak tanduran ngene ya nek obate kon ngombe wae kowe. Ojo kok dadi kon ngombe kon muntut ngono kok ora malah. rasa dadak rusak nang alas lho, mati nang kene sisan lho. Ojo. Ya ya kira dibagi apa ora dibagi pemainnya kayak karo Mas panitia. Kayak Cuma dibagi. gak akeh ya. penontonnya dibagi Mas. Jiro. Telu. Wah iki papat. Nah. Wes ngene iki ya. Jiro lupat ngonem ono 6. Ono 6. Ya piye ya sing tuwa-tuwa aja sing Oh bocah-bocah. iya, mak-mak wae nek ngono ket wingi Oh, mak-mak ora masa, tau ayo. oleh kok. Mak. Ayo to, ayo Pak Mriki, Ida. Mak. Ayo gage. Ayo, Mak. Mentik kaya ya ora nang kono mentik kowe gage munggah, Dik. Ayo. Wah. Nah iki Mriki, Asto, Asto. Gage bukan Asto. Kiye ora oleh-oleh yang kene iki. Mriko mlebete mlebat medale pundi panitia? Nina aja mlebet. Oh, mriko lewat Oh, mriko. kok dibukake itu aja ben cepet toh. Nggih. Heeh, Mas dibukake kene wae. Lah, itu ada pintu Akan- darurat. Nah, Meriam Belina. Naik Meriam Belina. Iya. Yes. oleh Asik, Mama. Meriam Belina mulai naik di atas panggung. Apa teh teh apa dikegetu pati tuh Apa itu tuh. apa dia Rene nah Mama, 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 mama. Iki berite nyong kok. Wah, berite nyong. murid saman Anggo, Bu, munggah mawon, Bu. oh wes oke oke ora apa-apa wes Mak emeng setunggal Lho kok meng siji to Meriam Belina. Oh, niku tadi enten, Bu. Ya. Aku ana niki ta Willy.
Sungkem sik nek karo. Nah, kudu sungkem karo wong sepuh. Mak. Mas Buto. Mak, Ini mak, kurang dua mak, lagi mak. loh Mas. Mak samang di Kurang mak dua samang. lagi. Emak-emak wis, Mak, ki ora mak. ana anak-anak dua wis emak-emak. Lho kok ana Maria Belina karo Nikita Bu. Mirzani ki ya? Nah. Ya Allah. Ana Ya. Nikita Mirzani dene kita Willy kayak kan munggah sisan. Padune samang wedi kalah ayu to. Yo nek kok ngene jelas kalah ayu ya. Samang ki ayu menang panggung nganggo alis barang ora ya ngene iki ya. Biasane yo matun karo muntut lele kok ya. Alah lah lah lah. Ki nek ki tenan-tenanan nek kok ora mama utune Brandila kok mama. Kok wis bergoyang mengko sik ya. Tahan, tahan. Asik. Sebentar Mas. Ya. Nanti bisa dikasih musik fashion show. Oke. Masuk. Masuk tolong Masuk Mas tak Buto. tak contoni sik kowe. Nah, dicontoni kok karo Mas Buto. Ya. Coba ini Meriam Belina, Meriam Mercedes. Toh? Nikita Mirzani karo Nikita Willy ki wis siap. Ya. Oke, saiki jajal. Mundur 3 langkah, gerak jalan. 1, 2, 3. Nah. Mundur 2 langkah lagi jalan. 1, 2. Kowe sing emak-emak tok, sing ki ora ki engko jatahe butone kowe. Oh iki. Ha iki. Nah, jagong sik jagong karo wedangan bareng kowe. Kadek wedangan karo celeng-celenge ya kena. Ngene. Kurang ajar ya. Ora saring kok ya. Awang jenengane ya kuwe. Bener, bener. Apa juk ki jagong karo apem-apem ngono ya ora kena to. Mriki Bu. Ditonton. Lho ibune mau turu-turan. Nah. Nah, Ibu. Niki. Matur nuwun. Oke, biasa maja juga. setunggal-setunggal saking mriki, mriki, Heeh, priye Mas Buto, heeh. Pertama jalane ngeten iki. Iya. Aja kaya ngono tekeleng-tekeleng kok cethike tugel. Ya. Terus mundur, Iya. Yo. Yuk, siap ya, Bu. maju, Oke. Maju bersama saja, bersama-sama. Tak Ayo. hitung. 1. 2, 3. Percaya ihi. Ah, Iya. Terima kasih. langsung dikasih Mas Buto. Langsung dikasih ya, Bu. Ya. Menurut Dewan sing paling nomor setunggal putih. Sing paling nomor 1 ya jelas sing mau mlaku dhisik dhewe kok ngerti karae kok ya Nikita Mirzani ki urut diitung meni 1 2 3 kok ngunyluk ae kok. Monggo yang berjilbab merah mau milih yang mana, Bu? Apa terus saya Ayo, Bu. isin biasa wae. Ora saya isin-isin. Sithik kuwe kok panitia kowe gage. Wah, tepuk tangan. tepuk Matur tangan. sembah nuwun nggih, Bu. Dipegang dulu. Mugi-mugi berkah bermanfaat niku nggih. Monggo yang berjilbab Monggo. biru. Maria Nah. Mercedes kowe gage. Ara obat ae, ayo kono. Kowe ya aja pira-pira. Oh nggih sami-sami, Bu. Nggih. Oke. Matur nuwun, Bu. Arep ingsun Matur apa nuwun. berdua monggo. Nah. Boeke jan ya lah kowe ngasih digo kok ngono. Ayo maju. Mriki. Woi, maju wae isih fashion show. Maju ae isih ngene kok ya. Ngene. Anjane ayu kok, Bu. Lah ya maju mau kok isih ngene kan. Ici. Biasane Gaya nyekeh cantik. ae. Nah, wih jaluk akeh temen iki. Kayak piye kayu? Ayo kowe tergiling loro kowe. Rene maju. Nah, Tak takon. Ya. Wis Sama ki wingi urusane ranking piro? Nek biung jan Kali. kalah, jebul nek Ranking biung. piro? Kali. Ora ngandel kedua nyogure sama ngenai 75 kok mrene kali. Niki muridé kula Bu, napa teng sekolah nusuk sekolah. Wele, anane gurune liwat iku mboten salim. Wele. Nek yo. Sekolah nanti? ora sekolah. Ora sekolah mulane brengose jetet, Dik. Nyok yo jadal. Oh ya, nek kok lumayan wis dadi buta oleh duit akiye ora dolan-dolan kok ngono kira sekolah nih. Sekolah isuk meneng kuwi. Ngono mah joget meneng. Mingkop irunge ke mingkop rasa jeber. Ora iso mingkop irunge. Kenapa iki? Ayo Mas Buto. Oh ya, apa ya? Kenapa
lagi? Kenapa? Hah? Lakon apa? Oh, joget lakon. Gajal, etok-etoke ya. Wong loro ki mungsuang, toh? Juk joget ngene iki, juk perang-perangan. Etok-etokan perang-perangan. Baju-bajuan sisan ae kowe. Jo. Sampeyan ke Jan. Fotone arah. Jare gurune. Sama bibar gasi. Nek ngene iki gurune sekolah yo langsung Pak Bupati. Uli. Sapa iki gawe ngono ya? Kaya ngono Pak Bupati ke wong Saliman mau kowe. Nah, Besti. Oh, Besti. Wes karang yo kalah awu wes. Ayo Mas. Ngono ya. Glut ngono kae ning alon-alon. Ngono ya. Alon-alon wae. Yo, Wes yuk. musiknya ngene. Gong gong. Alon-alon rungokke alon. Alon. Set. Wah. Waduh. Waduh. Oh. Siap. What's up? Wah. What? Waduh. Yo. Waduh. Waduh. Ditoni. Push! Ha! Wah. Nah. Wis. 1, 2, 3. Push! Wah, podo meneh. 1, 2, 3. Tak, tando. Wah, menang. Wis. Gede pancen cukup, cilik. cukup. Apa lah? Kasih langsung Mas Buto. Milih, wis garing kowe. Wis. Mau dilanjut Kang ini? Lanjut. Wis. Ya, Wis, siji pisan meneh. cukup Mas Buto. Sudah dikasih kode. Nah, piye? Bagi ae langsung kasihkan mereka. Sing penting mau sing wis lho. Niki. Aja diparingi mini. Met ya. Met, mboten maksud orang anu iki. Nah, Anake kok mbokne piye? Asane. Ya. Nah, Anake iki anake sapa ki? Niki, Dik. Tak paring Paman Buto. ya. Lho. Kok mau iso ceblok rono ki ngopo kuwi? Nah, Anake teng mriko. Ayo. oh iya. Oh, bagi-bagi toh. Niki, Dik. Nah, sesuk tak gawae sing oke. Biasane ki mlakune lonjak-lonjake kok apian tenan ya. Bagi-bagi sangu. Mbak niki kangge tumbas. Anu nggih. Susur. Susur. Iki ana tamu saka paling KTP-ne paling adoh apa mboten nggih? Enten kenang-kenangan saking Turangga Beksa. Ndi to? Kreseke mau iki pisan tok. Ya, langsung kasih Mas Buto. Wonten kenang-kenangan saking Turangga Beksa niki nggih. Tapi syaratnya sing KTP-ne paling adoh. Wonten mboten sing nonton KTP-ne saka daerah Semarang apa daerah pundi ngoten? Hah? Mboten enten. Wah, kene mboten enten niki wonten gantungan kunci. Mas matur nuwun sing Jumat di Jumat. Nono. Iya. Sak karepe wae nek matur iki. Buto kurang ajar. Yo, Di KTP-ne sing paling adoh. ora ono sing wani maju, Mas.
penonton favorit. Wah. Nah, iki tukang foto kuwi lho, Mas. Tukang foto kuwi diparingi. Tukang foto. Nah. Untuk dokumentasi. Iki oke, padahal ming siji. Ping sud, homi Pak. Wah, jan iso. Ya. Sing paling Entek. Aduh. Wah, mau Mbak Jan iki. Sesuk. Wah, Mas Jan. Nah. Wah, Mas Jan matur nuwun Mas. Wah, ngesuk teko. Iya. Pengumuman tanggal 28 dan 29 Giono Anton Hajat Suronan nggih. Dan nonton 2 hari. Wah, bintang tamune luar biasa semuanya. Dari Jogja isi juga ada. Nah, nggih. Door prize yo oke, ngoten Pak. Oke banget. Lanjut. Yo, lanjut. Dodya duta dutan ingkang katulaya. Woi! Ha! Ba! Runtut rantap praputrata sesandi-sandining senopati purta tantilar tatananing tamtama pan pinasti prabu gawa praja daja dodya duta dutan ingkang katulaya.
tekadya putula purpangring turangga esti rekata ingkang twaca lelayu kajaba saking Gusti Kang Maha Agung. Katarimu anyune Dian Trenggono Kusumo winong wong dening Gustine cek dadi banyu. Nugroho yang agung saking Pangeran Dira wujud sendang gumelar tirta ayu ora kabibro kawula kagem gesang lahir Makaten pamiyarsa Sutrisno Kiaran Sendratari Laskar
Trenggono Kusumo saking kadang-kadang Turangga Beksa ingkang saking Tratagiono Kecamatan Jumo. Pamatur nuwun kula sarombongan katuraken dhumateng kadang-kadang Paniti Laksana gelar budaya Dharma Jagadita wonten ing dusun Sobahan mriki ingkang sampun kersa nimbali kula sarombongan anggenipun derek kegladiasung sasugatan panglipur lan mbok bilih sapisowan kula sarombongan kathah kirangan dalah kirang samudayanipun kepareng kula sarombongan nyun sih samudra pangat sami lan kepareng kula sarombongan nyun pamit sunyun pangestu mugi kula sarombongan tinuju wonten ing Tratagiono Kecamatan Jumo tansah manggih wilujeng nirbaya nirwikara boten-boten pringgo bayaning marga saged pepanggihan ing sasane wekdal nuwun matur nuwun.